ilahing awit mastu ngamasi dam sekaring bawono langgeng kakang Nurado prakencong pak pong marudaya kali codhe sapa sing gawe loto ya lan inggih wonten paringan dawuh Adi Pramesti Bathara Guru kakang sampun dumugi titiwanci karana kawontenanipun jagat kalenggan menika kathah bencana ingkang tumapak wonten Arcapada nggih di mongko sabab sejatine kawontenan sak kathahing pacoban ingkang wujudipun gunung jeblung tirtaning samudra minggah dedaratan banjir bandhang menika namung ngemutaken dhateng sangguwaning para titah supados eling dhateng ingkang nyipta jagat sak isinipun panjenipun mekaten Lesdi karena sampun kathah para titah ingkang sampun kesupen dhateng kewajibanipun padha lali karo manembahe nut kapercayaning dhewe-dhewe sampun kathah para titah sing gunakake ngelmu mung nak pono mumpung enak mumpung ana ning do lali karo kewajibane nek do susah sambate ngaruwara le njaluk karo nangis-nangis ning nak pun kelakon dadi wong mulya kathah sing lali karo sing gawe urip nggih kakang ila saking menika jagat menika saged tentrem kalemu pikantuk pemimpin ingkang sae pemimpin ingkang menggaliaken dhateng rakyatipun lan rakyatipun sami nindakaken jejibanipun sowang-sowang nggih laras mekaten di mila kakang wahyaning mangsa kala sampun dumugi titiwanci ulun badhe nurunaken wahyu ingkang sinembat wahyu Purbanegara sinten ingkang saged nampi wahyu Purbanegara tundhanipun benjang badhe dados ratu mustikaning ratu ingkang saged ngayomi para kawula andayani rahayu sangguwaning jagat sawegung nggih yen makaten dawuhipun Adi Pramesti Bathara Guru kula boten badhe nyelaki nggih kakang ulun sampun pasrah dhateng pun Kamajaya supados dados sarana tumurunning kanugrahan nggih kakang Nurado awi nganglang jagat ningali dhateng kawontenan kakang nggih ngesaken dawuh namung bisa nganglang jagat mubeng-mubeng boten badhe selak ning sangune kono lho aja kon bayar dhewe boten kakang nggih swami kula dherekaken di Pramesti
Sikrapala kang tumingal prang campuh samyong dali lerang kadhet pelating kata dan wanggung menguncang nidi benjang sangat jimicil latinya ngetali Trasta Surawilaga kaya buta cima wregil Yayi Prabu wonten marang adhawuh kok Prabu ndak timbali aja kaget sawetara prayogan ingkang dadi lungguhmu kula ngesaken dawuh tangga wonten dawuh biluk wonten dawuh juragan tak awi ana ngarepanku kok nggih niki kok benten kali adatan mergane napa anggotane kurang genep napa wonten sing boten mangkat arang ya sasi rame iki do golek dhuwit dhewe ora ya Gok wonten dawuh yen panemumu piye Gok merga aku iki dadi ratu sugih Gong Herbondo Bandulan Sentana prasasat seprapat jagat iki kasugihanku tanpa timbang Gong nggih kula pitados yen sampeyan sugih kula pitados lan kowe nyawang Gong saben ana sing ketaman dahuru ana sing kena bencana aku mesti tekan kono Gong nggih saben ana wong sing kacilakan sampeyan dugi mriku aku dedana aku maringi Mas Picis Raja Brana lan wiraning arta karo wong-wong sing padha nandhang kapitunan kuwi Gong lha nggih leres sing jenenge wonten wong sing nandhang kapitunan sing keneng bencana terus sampeyan rawuh mriku ngenehi dhuwit niku apik tegese sampeyan ngenteng-entengake penandhangi tiang-tiang dulur-dulur sing padha nandhang kapitunan niku wau ning mbok ya ora sadi syuting ora sadi upload ora usah gawe story wong Danadriya niku nek iso tengen menehi sing kiwa aja nganti ngerti niku nek wong Danadriya wong sedekah ki ora usah mengharapkan timbal balik padha karo wong nembah wong salat
Wong salat kae gelem salat mergo ngarep-arep swarga kuwi jenenge ora niat. Ling lakoni mergo pengarep-arepe munggah swarga ya ora karuan ngono. Mboten niku, ora kaya sampeyan. Saben-saben menehi, saben-saben dedono karo kanca nukoke rokok wae digawe story. Niku jenenge sampeyan mboten ikhlas, arep sampeyan menehi ning sampeyan mung kepengin pamer kali humuk, ngoten lho. Ngono kok lha nggih. Nanging aku kepengin dadi mustikaning ratu kok dadi kabeh kabecikanku, kasugihanku iki bakal tak dom-domke. Tak ketok-ketokke yen aku ki ratu sugih. Nggih, kula ora maido. Ning wong sugih ku rasa dipamer-pamer kaya sampeyan. Nuwun sewu, niku ora apik. Kok nur, aku kepengin dadi ratu. Ning aku kudu nggayuh wahyu kanalendran. Aku kudu nggayuh wahyu kanugrahan. Piye lho? Kandhanono. Mumpung jek sore, soalnya mengko bengi mesti wis ora eneng sing dikandhani. Ngeten nggih, kula tak matur wonten ngarsa sampeyan. Piye, Kok? Wahyu niku mboten mudhun amargi kathah lemenehi. Mboten. Wahyu niku ora bakal mudhun senajan tok akeh lemenehi utawa tetulung kali sak padha-padha. Napa malih merga mung janji lan mung karep dialem. Yen wong apik tembunge sakniki pencitraan ngoten niku. Rada modern kok yo ben. Ngoten niku lho. Kapercayane wong cilik niku titenane saking sing gelem kerja tenanan. Nak milih pemimpin niku sing gelem kerja tenanan ngoten lho. Ora ngapusi, ora mung nyolong duwite negara lan ora ngremehake. Napa malih ngidak-idak liyan niku ora kena. Sing kuat niku dudu sing paling banter suarane. Mboten sing paling akeh le dum-dum duit. Mboten sing banter suarane ora sing paling akeh dum-dum duit niku mboten. Mboten niku. Ning sing paling kuat niku sing bisa ngendhaleni napsune dhewe. Mboten niku. Mboten. Ngono kok nggih, sebab nopo? Zaman sakniki menang sejati niku dudu virale, ning manfaate tumraping sesami, betul? Nilai manusia bukan dari tampilan dan pengakuan, tapi dari integritas dan dampak nyata. Oh, Kak, integritas ya apa? Kok sing cok nggo nulis, raimu. Integritas kuwi tembung laku kudu padha, bro. Oh, tembung laku kudu padha. Jujur, ora munafik, ngono lho. Munafik ya apa ta? Munafik ora tulus, lambene manis ning atine pahit. Ngono lho. Banter suarane, tembung lan tumindake lari batine kuwi kudu cocok, ngono lho. Ngono sakarepe dhewe terus ora loro raine. Kok loro raine? Loro raine iki tegese bermuka dua. Oh. Nek sing bermuka dua ki ketoke wong wedok. Wong wedok raine loro. Wah, antem jungkelan ndasmu. Usulane. Ora gawe pituna kowe. Ngono lho. Ngoten niku. Tur kudu kuat prinsipe ora berkhianat, ngoten lho. Arep dipengaruhi sing elek-elek tetep tumemen ngoten mergo napa ajining diri niku saka lati sapa temen bakal tinemu ngoten mulane sampean rasa dadak werna-werna nek arep gayuh kanugrahan landhesane napa ati sampean kudu resik tenanan sinuwun. Lawanan ucapmu. Wong saiki ku yen arep kondang kudu dadi wong sugih kok. Ora mungkin. Ya lho ya. Nek arep viral kudu dadi wong sugih iso mamerke apa-apa. Mobile apik, lambene anyar. HP-ne apik. Nek ming bendina dioyak-oyak bang plecet malah kur
nyunggi kompor ndase kek. Rasa tak kokan bebangar. Yai wonten dawuh. Tetapke Wadyabala tak golekane wahyune ing saken dawuh.
Tepuk tangannya mana? Hei, ha, hai. Ha, ha, hei. Ha, ha. Hup, ha. Ha. Weh, negro. Hop, ha. Ha. Wis ora salah. Negro iki Hey! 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 Layak dilakoke dalange ngebleki dalange. Yang langening dalang iwan naglar pandamuncar jagat masih saning Bathara Wayau jagat di adiku Werkudara orang ngira babar pisan yen pun ngangkat Sopeng pertapan ngendali sondo bakal sowan onong Dwarawati nanging weruh si Adi onong kedalan di kowe arep menyang endi adiku wong bagus. Wah Hanuman kakangku Werkudara piye nopo dawuh saka Yang Aswapati tinimbalan kudu sowan sekadang ning negara Wirata dene karepane aku ora mangerti tinimbalan ana negara Wirata ya Hanuman kakangku jagat pasasen Bathara jagat mestine ana karep lan apa si Adi wis diparingi brik sapa karepe Sinuwun Prabu Maswapati aku durung mangerti mung wae Bajono pape kang wigati gak pari kedah para Pandhu ngerteni. Oh ngono Di, iya. Satata lungguhku dhisik. Coba aku tak sedhira sajarwa kelawan si Adi wis suwe kangen kelawan adikku Werkudara. Andreng kang
puspitoro kati uping samiron ombre sekar kadung ngas kandanyo mawe araras naning griya sawetara suwi pun Kakang lawan Siadi ora ketemu mumpung iki bisa sakejagong di pun Kakang njaluk wektu sedhela kanggo awan rembug lawan sira kanggo tamba kangen ya di yo anoman Kakang kuwi ora lah kok nyolo wadi temen ingkang sinuwun ing Wirata miji kelawan para wayah supaya prapta ning negara Wirata. Mbok menawa ana babe kang wigati magayutan kelawan Kanalindran kelawan Kaprabon ya sabab Mas Wopati kakekku kuwi ratu nanging tuwa-tuwaganing para Renalindra. Mbok menawa nonton kelawan kahanan kakalanggan iki wis lekas akeh negara-negara ingkang padha adu becik nanging nganggo cara sing ora prayoga. Mula Mas Wopati kakekku mawon bakal ana atur utawa weling tumrapi para Pandhawa. Lan miturut pawarta sing tak krungu, ora suwe meneh bakal ana kanugrahan ingkang sinebut Wahyu Purbanegara ingkang bakal tumurun. Jagat masaning Bathara Wayah jagat. Ngono di? Iya. Ya. Pancen ingkang jenenge wahyu utawa kanugrahan kuwi akeh sing bakal ngayunake. Ning kuwi kabeh dudu patokan kanggo golek marame urip apa meneh kanggo golek wahyu. Kabeh sedya ingkang becik kuwi prayoga. Bagono. Iya. Amarga wahyu kuwi mesti milih wong ingkang jujur. Dudu wong ingkang ngelak marang pangalembanane wong akeh Werkudara. Harapan kakangku yo. Nah, pirang-pirang bab kahanan negara sing jalari ora tentrem kuwi merga apa? Siji, bab jaman rame. Sing dikarepke bab jaman rame kuwi kepiye? Ngene, jaman saiki rame swara. Nanging sepi rasa.
rame swara sepi rasa. Ya, Werkudara. Akeh sing pinter omong ning lali ngrungokake. Tegese ning jaman saiki apa meneh yen digandhongi karo jaman anyar utawa tembunge mentereng jaman modern. Iya, jaman media sosial ngono kae lho Werkudara. Kabeh kepengin dirungokake, nanging sethithik ingkang gelem ngrungokake. Mongko ingkang bener kuwi pengarep utawa pemimpin sejati malah kudu serawung lan nekani utawa rawuh kanggo ngrungokake lan ngerteni sambate para kawula. Iya. Nah, ingkang angka 2 bab pangkat lan prejengane urip sing dikarepake. Bab pangkat lan prejengane urip kuwi sing kepiye? Sebab ngene Yai, saiki derajat kerep diukur saka sandangan lan prejengan kang sarwa apik. Ben digumuni yen wong duwe. Lan diumumake yen wong sugih. Kala mangsa seneng pamer kasugihane, ora ketang sirahe mumet mergo kakean utang. Ngono. Iya. Nah, mongko sejatine wahyu utawa kanugrahan ora tau salah milih marang wong ingkang atine resik, adoh saka rasa umuk lan gunem kang mung ngayawara. Werkudara, wong kondang ngaku yen bener senajan sejatine elek tur salah, apa wae kang gawe gumun diketokke supaya entuk pangalembana kuwi yen wong-wong sing kleru. Ngono. Iya. Mergo kabeh mung kepengin pangalembanane wong liya. Lah banjur kaping 3 bab rejeki lan keserakahan. Gusti. Sesambungane bab rejeki karo keserakahan kuwi apa? Ngene. Sak temene Gusti maringi rejeki kuwi ora tau telat. Mbuh rupa dhuwit, mbuh wujud kuwarasan, uga kang wujud kanikmatan liyane. Coba to gagasan. Kanikmatan-kanikmatan yang Gusti yang diparingake dening titah mau kuwi wis akeh banget Werkudara. Kaya dene manungsa diparingi mripat, loro cacahe iso weruh kabeh. Kuwi kenikmatan. Lah coba upamane mripate sing siji mau gedadak njur ora weruh, mung nganggo weruh mripat siji. Coba ana bedane apa ora? Mesti wae ana. Lah kaya ngono kuwi. Nanging manungsa kerep ora sabar. Wis akeh kanugrahan kang diparingake ning manungsa kerep ora sabar. Mongko saka ora sabar kuwi kerep lair tumindak ingkang nglarani marang sesama. Iya. Angele pangupa jiwa. Kuwi uga kerep ndadekake manungsa milih dalan ingkang kleru. Yai, pitutur iki ngelekake yen milih barang kang melok satemah malak kepengin ndang muluk kuwi mung dedawa kasengsaran. Iya. Lah ing kaping 4 bab kuwasa tanpa welas. Kuwasa tanpa welas kuwi sing dikarepe kepiye? Ngene. Kuwasa sing tanpa welas asih kuwi mung bakal ngasilake rasa wedi. Lan rasa wedi kuwi wiwitane rubedane negara. Dara pemimpin kang merintah nanging cedhak nesune lan kasare apa meneh rumangsa bener dhewe mung bakal nuwuhake rasa keweden dudu kapercayan Werkudara. Mung nuwuhke rasa keweden ning dudu kapercayan. Iya. Nah, kaping 5 banjur kawula utawa rakyat lan pemimpin sing dikarepake kawula lan pemimpin akeh-akehe kawula ki mung dadi sarana lan papane janji. Tak balike meneh. Akeh-akehe kawula ki mung dadi sarana lan papane janji. Pemimpin kang kaya ngono kuwi tegese durung lulus saka pendadaraning kapinteran lan rasa mbela kawula. Para kawula utawa rakyat kuwi dudu alat kampanye Werkudara. Apa meneh angka itung swara yen jaman saiki kasebut
angka statistik ngono kae. Statistik kuwi apa? Wis to. Takono karo sing ngerti. Kowe kok ngerti. Lu arep aku ki kethek ning bojoku ki ya nyambut gawe ana BPS ngono kuwi. Oh, ngono. Heeh. Arep bojo kethek ning le kerja nang kamare entak. Ngono anu man. Iya. Ha. Kanugrahan wahyu ora bakal mapan ana pemimpin kang nglalekake jiwa kang manungsane. Banjur ing kaping 6 kuwi bab laku kapribaden sing dikarepke. Sadurunge matur utawa nata ngatur wong liya, tatanan atimu dhisik sebab rusake negara kuwi kala mangsa diwiwiti saka pikiran utawa panemune wong siji kang ora nganggo ditata. Ana panemune wong siji kang salah ning iso gawe pengaruh lan gawe gegeran, gawe ontran-ontran nanging ora ngrampungi kang ditindakake kuwi mau kabeh. Apa ana tuladane? Ana. Zaman saiki negara lagi susah. Zaman saiki negara lagi menggaleki wong sing padha kena bencana. Mung ijazah le ngurus ora rampung-rampung. Mbok ya dienggo mikir liyane. Ya ana manungsa ngono kuwi. Eneng tur ya dikeki nyawa. Ya urip. Wonge teko ora. Ngono kuwi Werkudara. Kala mangsane malah ora bener. Ya. Lah ingkang becik kuwi gawe owah-owahan ning tumuju kemakmuran lan tentrem. Owah-owahan gedhe tur becik kuwi mesti kawiwitan saka kapribaden ingkang jujur, tumemen lan tanggung jawab Werkudara. Iya. Ha, pungkasane ngenani jaman saiki wahyu utawa kanugrahan ora mudhun kanggo wong ingkang kepengin misuwur. Nanging kanggo sing wis sumadya ngayomi senajan nandhang pacoban abot nanging landhesane bebener. Sakakehing pacoban disangga dhewe. Uwohe bakal tukur kanugrahan utawa rasa legi Werkudara. Lang-langing driya mangu-mangungkun kan wanri manglirena tanpa kanin. Amengko Sanghyang Utama. Ya Hanuman. Yen kaya mangkur aku ngatuke panuwun cekel kanggo garan. Mbok menawa sesuk anak putumu takon kepiye carane gawe tentrem kowe sisa nuduhake. Hanuman kakangku ya. Ayo ndak ganti yen bakal ana negara Wirata tak jejampangi Werkudara. Ayo Hanuman kakangku. Mirsat patoning sun dumiling aku lati. Anon sekar warusiki mancing ing taman
Wela mabur kowe ya. Nyat langening kalang iwana gelar panda muncar
milangking wong milangking kami geno Mas Tunama sidang pastu selak dewing jagat karono sirah tondo kami sisaning busana sono sinaku langan pilo pekstu maksih lestan tumapaing budya jinantur tutur kang katelo tetelo tulap bringading prasedya winursita trakang dinama dama pemat ditamengoko mangke tekap wasananing gupita tan merenggeng plompang matumpa-tumpa marma panggeng panggung panggunggung sang raweng kata Surya wis mangrangsang wayah jangkaing cahya trajang wening tirta gadhang marang sigagan kang wis gulung galenganing galong pratandhani sang Kaladara nedya bedhah sipate sipeteng kang tegese madhangi jagat sak isine Sumila ing samirana temah nyaput pedhut embun kinemulan memplak dadi padhang jinglang lir obor sewu murub bareng kidungan peksi tumlawung sesulingan silir ngawis tarani jroning alam sanyata Gusti netep kudu lumaku gesang sak titahe Nut marang aluning wanci parang seret rantaman hari wis nuduhake Panembrama nyurasa Purwa Madya Mastungkara Manguwiya nenggih kedhap kumedhap mandaya-daya mandaya samar-samar kadumbalan maweh pawakanawa Sang Kaladara muhung duwi paninis bedaka Kang Durgama sinampu ing Aryama paramita parama kang tegese gesang kudu gunakake kawaspadan kadidene paugraning negara paugraning agama miwah paugraning bebrayan agung wayang dadi palumpi sambaning para pujangga lamun to ateteken tekun bakal katekan kang sinedya wong goroh growah guru candala anenggih punika saluka wewarah kina ingkang ginedhong ing wayang purwa kinarya tuladha bangun jiwa utama sebodo dadi piwulang ingkang dayane maweh pepadhang Purwa pinangka pambuka miwiti lungiting carita nenggih adeging kraton Wirata ingkang manunggah Sang Baginda Maharaja Prabu Mastawapati ya Prabu Durgandana kepareng lenggah dinadhep sanggiwaning para wayah ingkang paremangayen nenggih nata ngamarta Prabu Utadewa nata dhuwur menti Prabu Sri Bathara Kresna Satringgil pawenang sang panenggak Pandhu Raden Werkudara sumawana sang panengah Raden Arjuna tan kantun Raden Nakula miwah Raden Sandewa sawetawis tan wenten sabdani dupi mulat ingkang wayah samya pangarsa mangkono wijining sabda ingkang dereng kawiyos ing lisan
mangyo darajating praja kamuryan wosunya ruri Rura mangreh ing ukara karana tanpa palupi ati lar Silastuti Sucana Saracana kayu yuwun kala tida didem tandane mati an dayaning rat dening karuban urupeda
Jagat wasasyaning Bathara wayah jagat muga jawata tansah ngayomana klawan karahayaning sun. Putu Prabu Puntadewa Raharja ingkang dadi praptanira putu kawula nuwun inggih Kanjeng Eyang nampi sing Bathara ingkang inanggung minantu ing Karaharjan kepareng ingkang wayah ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk Eyang. Ya banget ing panarimu bisa gawe bombong tiasipun Eyang pangestunipun Eyang Tampanana putu inggih kapundi wenten mustaka Dayana ing kasantosan Putu Prabu Kresna padha Raharja. Iya. Nampi sing Bathara ingkang nanggung winantu ing Karaharjan Eyang. Kepareng kula ngaturaken sungkeming pangabekti mugi konjo Eyang. Ya, ndak tampa bisa kawi bombong. Pangestunipun Eyang Tampanana. Kula pun dipinangka jejimat paripe sing adharamanipun Kanjeng Eyang Maswapati. Putu Prabu Kresna ya. Werkudara. Putuku wong bagus, putuku wong jarot. Raharja pisowani ro kula. Wah. Maswapati kakekku. Entuk pamuji murawan walangan swiji apa suwanku. Sembahku Tampanana Maswapati kakekku. Ya. Doro bisa gawe marep lan mongko penggalipun Eyang. Sira ngaturke bekti tak tampa kanthi bombong lan bungkah. Pangestuku Tampanana wong bagus tapundi dadi jejimat Maswapati kakekku Werkudara iya Janaka Raharja pisanira kula inggih Kanjeng Eyang kepareng ingkang wayah ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk ya ndak tampa wong bagus pangestunipun Eyang Tampanana inggih kapundi pinangka jejimat paripe nek kula sedewa prayogakna pasuwanira iya Yang inggih Eyang, kepareng ngaturaken pangabekti kunjuk, kula inggih ngaturaken pangabekti kunjuk Eyang. Ndak tampa kanthi bombong. Putu, wonten dawuh. Nggih. Wonten parengan dawuh. Kanjeng Eyang miji dhateng ingkang wayah ing Duramati sarta kadang-kadang kula Yayi Prabu Puntadewa kandhang. Ngene. Pancen ana bab ingkang wigati ingkang mari kudu tak kandhake. Pun Eyang iki wis sepuh, pun Eyang iki wis tuwa. Ingkang takjak guneman yen mung anak-anakku Seta, Utara, Wratsangka lan anakku wadon wae tak kira ora bakal cukup. Sebab pun yang ngerti sepira tresnaning para dewa lawan putu-putuku Pandhawa luwih-luwih putuku ing Dwarawati titising Wisnu dewane kabejan lan kamulyan. Mula ora bakal udar bundete rasa kalamun ta durung tak rembug sak pejagung lawan sira kabeh. Mula putu prayogakna tak tatani rasanipun Eyang tumuli tak kandhake wigatine. Inggih ngesaken dawuh. Nggih ngesaken dawuh Eyang. Leng-leng rambyan ingkang driya lirihwang candra katawengan sumuk ing tias lirekatu limut kabyataning rujit raming
driya nawung kakuwunging wangwi sesuk tanono kang kuciwaras ngene Putu sejatine nebab ingkang wigati kepare kudu tak kandhake inggih keparenga paring dawuh yang ngene nggih tak kandhani ingkang jeneng kanugrahan mau pancen ora pilih-pilih wanci ora pilih-pilih kelawan yuswa utawa umur kalengganipun eyang senajan to wis sepuh ning rasaku seneng mergo eyangmu putri Yayi Rekotowati saiki ngrebeni mangkaten inggih Eyang oh mangkaten Eyang ya wah aku arep duwe simbah meneh ya ora ngono kuwi wujude kanugrahan mung wae nggih ingkang dadi penggalipun Eyang karana eyangmu putri Yayi Dewi Rekotowati kuwi duwe panuwunan. Mongko panuwunan mono mungguhipun eyang iki abot karana durung mangerti wujud utawa papane. Eyang Putu Prabu Kresna piye? Yen kepareng kula mundhut pangandikanipun Kanjeng Eyang lajeng punapa dados kersanipun Kanjeng Eyang? Eyangmu putri Yayi Dewi Rekotowati kuwi ngidam nanging kok pangidame kepengin cundhuk kembang Purbanegara. Nah, iki nggih. Yen lamake wong kang ngidam kuwi sak ora-orane ya rujakan utawa wujute dedaharan sing mirasa lan liya-liyane. Lah iki ana ngidam kok njaluk cundhuk kembang ora coba. Mongko yen ngomong kembang sak lamake tak kira Wirata kene ora bakal ana kurange. Mung sing diarani kudu kembang Purbanegara. Mongko pon Eyang durung ngerti. Iya. Mekaten Eyang. Iya. Mongko nggih. Wong urip ana Ngarcapada kuwi mung cacahe 3. Lair teteping kewajiban banjur mati. Nah, dene lair Iwang Mahanasa nitahake manungsa mono mesti duweni karsa. Dene kasane Hyang Agung ingkang kudu ditindakake dening titahe mau. Banjur teteping kewajiban. Urip ana ing alam padang duwe kewajiban ingkang mangka, ingkang jeneng kewajiban mau ora bisa disulihake menyang wong liya. Dadi sing jeneng wong urip wis sangguh nglakoni darmaning urip kudu tetep marang sesanggemane dhewe-dhewe. Abot enteng bejo cilaka mono rasaning penandang sajroning kewajiban. Nah, mongko pon Eyang iku uga netepi kelawan kewajiban. Merga pon Eyang iki duwe bojo, bojone ngidam kudu dituruti. Mongko iki dadi kewajibanipun Eyang. Gelem dilakoni ora gelem ya kudu tetep dilakoni. Merga wis kebacut kelakon. Inggih, inggih Eyang. Tuladhane kaya wedine wong ingkang tinitah dadi wong urip mono mestine rata-rata nampik lan milih upamane dientukke milih mestine ya pun Eyang dawuh milya sarana sing kepenak golekane. Inggih. Ning ora. Merga wong urip ki mesti rata-rata nampik lan milih, emoh iki njaluk kae, emoh saiki njaluk sesuk, emoh sing kaya ngene njaluk sing kaya ngono. Inggih.
Mula banjur tuwuh pambudidayane manungsa merga durung mesti lamun to kasugihan, kamulyan uga kasusahan lan kasengsaran iku mujudake kacilakan. Ning janji kabeh mau landesane jujur dalan menyang kamukten kawibawan iku akeh sing metu saka kasusahan. Lah iki pun yang diteter. Duwe bojo ayu mongko duwe penjalukan iki sekirane iso nuruti apa ora? Mula dituruti. Mula bojo ki ora usah akeh-akeh. Cukup siji. Ora kaya Janaka bojone pirang-pirang ting telecek ning ngendi-endi. Ora usah nyemoni wong sing kandhaya bojone telu kok omong. Wis, iki engko wong loro ki rak karo padu. Senengane ngono lho. Mula nggih, pun nek yo ngerti. Sangune wong urip kuwi mung tekad. Dene tekad mau wani geduga gelem nglakoni saking penandang jroning kewajiban. Lah arep rekoso ya bakal tak lakoni. Mergo ngene nggih. Oke wong urip kuwi wani ning padha ora geduga. Ana sing geduga nanging ora gelem. Ana ingkang gelem nanging uga ora geduga. Nah, mula telu-telu niku kudu dipelintir. Wani, geduga, gelem. Sebab wong kang ora wani, ora geduga lan ora gelem nandhang lelakone kewajiban tegese selak karo darmane uripe. Inggih, mekaten ya. Nah, kula kudu tetep tak lakoni. Bakal tak turuti. Keri dhewe mati nggih. Mati ku dadi pratandha rampung ing penandhang utawa kewajiban sakjroning urip. Mati aja mbok tegesi bejo apa sengsara. Yen wis rampung darmane kabeh bakal digulung saka jagat iki. Iki ingkang ndak andemi, ingkang tak cekeli kenceng. Dadi pangangen-angenipun Eyang lan dadi pituduhipun Eyang. Kula kagi pun yang bakal nyuwun priksa kelawan sira kabeh. Ana ngendi dununge kembang Purbanegara? Saguh ora saguh pun Eyang iki ora bakal kongkonan kelawan para putu-putuku. Ning tak lakoni dhewe, tak goleki dhewe. Wiwaraning marana kang warit kinawruhan benganing tansah marakasarira. Ayuning luyut yetna ora kewraning mesti mangkono kang mas kita marmoten nanggayuh wahyuning kasidan wo katungkul katungkul ulah kamulyaning urip. Kanjeng Hyang sampun ngantos paduka jengkar saking pawenggan. Gina menapa paduka kagungan putra mayah ingkang samangke sagah sabiyantu dhateng sedyanipun Kanjeng Hyang. Inggih, Hyang. Paduka Kanjeng Hyang menika nalindra kung binatur ingkang mengkoni sanggiwaning para kawula kathah mongko kula tingali negari Wirata menika saking ing bebendu saking ing pacoban para kawula-kawula ing kathah ingkang sami saweg prihatos raosipun kula sampun ngantos Kanjeng Hyang jengkar sedaya menika pamundhutipun Hyang putri Eyang Ratu Rakatawati banjur kersane putu Prabu piye Janaka wonten dawuh tak kira rasan dadak pun kakang baleni Kanjeng Hyang putri ngersakake tecunduk wahyu kembang Purbanegara. Mara gage golek ana lajeng wonten pundi? Takono Kakang Semar Badranaya ampirana inggih saken dawuh. Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit nuhuni dawuh paduka Kanjeng Hyang lan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Janaka yen pancen kelakon boyong kembar Purbanegara apa ingkang bakal mbok jaluk ndak turuti nggih cah bagus ngestakaken dawuh Hyang.
jagat masisaning Bathara Waya jagat. Ndak tampa putu Prabu kabeh bisa ngegohake. Kabeh dadi panuwunipun Eyang inggih Kanjeng Eyang. Inggih Eyang. Sakmenika kepareng paduka amanggi dhateng Kanjeng Eyang Putri. Sampun ngantos gelo ingkang dados manahipun sedaya para putra wayah sagah ngupayakaken dhateng panuwunanipun inggih menika Sekar Purbanegara. Ya ya, Putu Prabu tak trima. Tak trima saketara katrema ana negara Wirata. Inggih, misaken dawuh. Inggih, misaken dawuh. Werkudara. Wah. Mas Bupati kakekku apa? Mangsa borok sira gawe katentreman ana ing negara Wirata. Ya tak estokke dawuhmu, Mas Bupati kakekku. Mara gagitemonana eyangmu Seta Uturana Parat Sangka bareng-bareng jaga lawan kawidatan. Ya, Mas Bupati kakekku. Mangkono nggih, ayo. Ndak kanthi mancing kedaton. Oh, to. Purna sabdane Sang Nata astuning kalih arsa kundur kedaton jelek saking palenggan. Wis datan baleni lawan sabdane.